Biasane susu. Ora wis ora. Sakniki pun mboten doyan. Ora wis ora. Wis ora wis. Wis ra metu. Nggih nek susu niku apik lho, Pak. Ya, ya Kanggo apik. 4 sehat 5 sempurna. Ya ning nang motor apik. Kok mboten apik? Ayo tetep apik. Ana susu kok ning motor jedol ngene iki. Maksudnya piye ta? Ayo saiki bayangno nek sing jendol nggon moto ngene. Sak apik to, ya ning gone wae. Anut kodrating Gusti. Maksudnya nek dimimik nggih kesel. Atenele mlaku ngene iki. Tak kira iki nek diombe terus marai seger nang moto apik ngono kok. Ora apik ning motor. Gone to sing ra apik. Iya. Aku mau muni piye? Susu nang motor apik. Tak wis pas to. Apike nang Ya ning Taruna wonten mriki saged nguri-uri budaya Jawi. Heeh, pinter. Budaya Jawi. Seneng aku wis. Saged napa niki dados penabuh, Lho, pesinden. Is maksudnya sing sesuk, ora saiki. Nek saiki mengko aku le golek duit piye? Sesuk sing cah cilik-cilik. cak matimu ngono to. Ya, bar aku. Heeh. Ya, kan ini kan dekat, maksudnya banyak tempat-tempat ini, banyak rumah sakit ada, sekolah juga punya, jadi rame tempat, harusnya bisa direspon. Jawa emoh aku. Jawa, iki kata Ben karo latihan. omah loro ya. Apa rumah sakit basa Jawane? Rumah sakit ya rumah sakit ora omah loro. Jarene Jawa. Saiki nek rumah loro ki lare nyontek nggo endi coba? Ya bener. Rumah Ya, sakit. Duduk rumahnya sakit, tapi nek di basa Jawa ke dadi apa? Ya pokoke rumah sakit ora ana Jawane. Oh iya. Kathah rumah sakit. Rumah sakit, sekolah, Semblumbang. Hah? Sekolah Semblumbang. Oh blebeke kowe iki ora. Kene-kene ngrungokne tenan semblumbang. Ya ana kolah ana blumbang bareng. Iki sekolah ki nggo sinau kok sekolah. Duduk kolah kamar mandi ya. Dudu sekolah. Nek sekolah tak kira sekolah wis Sekolah basa Jawane apa? Ya wis sekolah basa Jawa. Pasinaon. Oh, pasinaon. Papan pasinaon. Papan pasinaon. Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ya, Mbak Elisa jumeneng. Ya, alon-alon. Nggih, sugeng dalu. Akene iso alus. Nggih, niki pamundhutane gadah alus, Pak. Mulane basa Jawa ki dialon-alon ben iso alus. Aku wak-wakan kaya kenek nek omong ora. Iki wis tak alon-alon. Nah, wis Alon-alon. Ki ning suwan ning kampung ngendi? Kampung Berban, Sagan, Sagan. kelurahan. Berban. Nah, acarane Berban ya, Pak. Terban. Perban apa terban? terban kok perban Oh, terban. nggo merban gundulmu kuwi apa piye? Akhirnya Aja tok kasar perban. urung-urung kok bocah wis manut halus kok isih tok Wes unek-unekke. iki alon-alon. Tak takoni berban apa terban? Ter. Terban. Oh, terban sing kopok gendeng ngono kae ya, Pak. Terbang. Koplok-koplok gembleng-gembleng Kopok gendeng. Koplok-koplok kok kopok-kopok. Ora. Iya. Koplok gendeng. Nah, kuwi terbang, nek terban ki kampung. Terban. Iki dirintis utawa wis mendapat predikat kampung budaya. Kampung budaya, elok tenan. Nah iya, kaya kampung budaya rintisan ana 20 kampung ning sing diresmekke loro. Oh iya. Kricak karo Terban. Kricak. Kampung. Krica, matamu bi krica. Krica niku napa to, Pak? Krica. Kae picak. Oh, beda. Kricak iki lor kono. Olah. Kok matamu kricak ora? Krica. Iya. Krica. Niki terbang. Kene Terban. Terban. Dua kampung budaya itu Terban dan Kricak. Dua. Ayo saiki kamu sebagai apa jenenge lulusan sarjana S2 psikologi mesti duwe ide. Ide Apa sing arep tok katakan untuk warga Sagan kene men supaya kene iki menjadi kampung budaya yang sesungguhnya.
Ya mugi-mugi mesti ki akeh cah nome ya Pak. Heeh. Mugi-mugi ki tiang-tiang nomi apa basa kira apa? Enom, wis enom ngono wae. Taruna. Taruna. Nah. Taruna wonten mriki saged nguri-uri budaya Jawi. Heeh, pinter. Kaya Jawi. Seneng aku wis. Saged napa niki dados penabuh, Lho, pesinden. Iki maksudnya sing sesuk, ora saiki. Nek saiki mengko aku le golek duit piye? Sesuk sing cah cilik-cilik. sak matimu ngono to. Ya, bar aku. Heeh. Ya, kan ini kan dekat. Maksudnya banyak tempat-tempat ini, banyak rumah sakit ada, sekolah juga punya. Jadi rame tempat, harusnya bisa direspon. Jawa emoh aku. Jawa, iki kathah. Kathah Ben karo latihan. omah loro ya. Apa rumah sakit basa Jawane? Rumah sakit ya rumah sakit ora omah loro. Jarene Jawa. Saiki nek rumah loro ki lare nyontek nggo endi coba? Ya bener. Rumah ya, sakit. Duduk rumah yang sakit. Tapi nek di basa Jawa ke dadi apa? Ya pokoke rumah sakit ora ana Jawane. Oh ya. Kathah rumah sakit. Rumah sakit. Sekolah. Semblumbang. Hah? Sekolah Semblumbang. Oh blebeke kowe iki ora. Kene-kene ngrungokke tenan semblumbang. Ya ana kolah ana blumbang bareng. Iki sekolah ki nggo sinau kok sekolah. Duduk kolah kamar mandi ya. Dudu sekolah. Nek sekolah tak kira sekolah wis Sekolah basa Jawane apa? Ya wis sekolah basa Jawa. Pasinaon. Oh Pasinaon. Papan Pasinaon. Papan Pasinaon ning kene ana SMA 9 Yogyakarta iki cedak kene. Wah, kene apa? Wih, padake wis klitih aku ning kene. Hah? Wis klitih ning kene Oh, aku. berarti kowe klitih selama itu. Ora, maksudnya jalan-jalan Oh, ngono lho. jalan-jalan. Ning kene ana mall barang Ngendi? Iki galeria wis tau ning mall dorong. Desa ning kene kudu wis tau kafe-kafe akeh yo. Iya. Hotel barang. Nek golek minuman ya ora mung es teh ning angkringan terus. Golek Thai tea barang. Apa? Thai tea. Ki lare ngombe kepiye kowe Thai iki? Thai tea. Thai iki apa? Minuman teh campur susu ngono kae lho. Kuwi jenenge Thai nek anu tea. jenenge nek Jawa apa? Ya Thai tea Kuwi kuwi Thai tea. bandrek nek cara Oh Jawa. bandrek. Nek ning kene mesti gue sok pesene ning angkringan ngombe es teh terus susu kental manis dhewe dikopiok dhewe ngene iki. Alah, elah ning kene kudune iki di wis saiki wis gaya nganggo shake kaya termose Pak Santoso iki lho, di shake Apa kuwi dikapakke? Di shake ngono, di shake. Ngenekke. Kuwi jenenge Thai tea. Kuwi Thai tea lho, dudu black tea lho. Ah, ah. Beda meneh. Ah, iya. Thai tea. Ora Thai maksude Thailand. wadahe mau dikapakke. Shake. Ngenekke. Ya, di shake. Kuwi ngendi nggone kuwi? Kangen tinggane ning mal ning mal. Lah, No, omben ki macem-macem. Mojito wis tarong americano, cappuccino, mojito. Mojito iki apa? Mojito Nek cappuccino aku tuku sasetan kae kulino. Mojito ki panganan apa mojito? Omben kuwi. Kuwi saka apa kuwi? Kuwi nek cara kowe gampange piye tak golekke gampange. Gampange nek kaya bakul jamu kae, Heeh. dudu gendule tapi sik ning ember. Heeh. Ah, kae banyu karo jeruk. Kuwi kaya kobokan nek cara kowe, tapi nek cara kafe sorry, keren. Mojito. Lagi iki lho dalang kon ngombe kobokan. Pancene iblis tenan. Lah nek ning kene kudu ngerti ngono parlente ning kene kutha padake. Paseno ki ngisin-ngisini Mulane aku wegah jajan ro Elisa iki semoh aku. Lah piye? Lah nek ning luar Jawa ngono ki tak jajan mall wae, Pak. Yo ning mall ngono ku dikai kae lho, bakmi sing gedhe-gedhe jenenge apa? Kue tiaw. Utuh sing. Apa spaghetti? Heeh, iki apa Isa? Aku ki bakmi Spaghetti. goreng wae. Ya, ini adanya. Ngono dundekke desa barang. Iki Ya kudu ngerti kok. Spaghetti ayo. Spaghetti, Oh, iya. French fries, hot dog. Apa kuwi? French fries. Ben fries ki apa? Kentang goreng. Wis kentang ngono wae dadak. Dadak cangkeme mecucu barang. French Ya ben fries. keren, French fries. Ya ngono ora lho. ya cara Jawa ya kentang goreng ngono wae kok. Kentang Iya. goreng. Ya nek ning kene ya ora mung kuwi kan iki wis duwe mall kafe-kafe akeh kudune kene kampung
Terban Budaya iki. Sagan. Sagan. Kelurahan Terban. Kelurahan Terban sebagai kampung budaya kudune gawe panganan-panganan tradisional sing iso digondangke ngono. Kene kene ana lotek bubagio, soto Pakman. Wah, enak-enak kudune ana liyane barang jenang gendol apa Pak macam-macam. Sing ning Jawa-Jawa lah kuwi lah. Iya, jenang gendul, jenang sumsum. Kuwi termasuk panganan tradisi cenil. Apa cenil? Cenil ya apa cenil? Cenil ki panganan sing kaya apa jenenge iki? Kaya dawet kae ning rada atos. Limangan ora nggo banyu, cunduki nggo biting. Sup mangan. Di nganggo ampas, dinehi parutan degan. Parutan kelapa itu. Itu berat, itu kenyal apa keras atau sopo kenyal? Empuk nek cenil kuwi. Oh kuwi ana ki terus kene sagan ku gawe panganan jenenge bajigur. Oh bajigur miso kuwi. Ora. Apa bajigur? Kuwi telo kai jerone kai apa jenenge iki? Gula. Wah kuwi dipangan mencotot ngenani mata kuwi bajigur. Oh, sejarahe ngono. Ora. Piye ra konsisten? Aku ki nek ndagel karo kowe iki tok gawe tenanan e. Terus tak omongke sapa-sapa. Ora, bajigur ki mung anu bahan lelucon. Iya. Oh, ngono. Ora perlu dinganu, iya. Tak kira Aku ning Jawa ku ya aja mangan spaghetti terus. Ora, jajal miletek bar miletek. Apa? Miletek. Letek. Oh, miletek. Miletek ki apa? Tulisane letek kok. Lah iya ning macane letek. Jawa ki ana O sijine apa ya? Apa meneh? O. Nyontek ra entuk nyontek, dalangi pinter kok nyontek sik mburi. Oh nggih lho goblok banget kok. Tengah bijiku melu elek. Aku ki mengu kok nyontek. Tak kira nyontek, ora ngawur iki dirawuhi Profesor Kasidi Hadi Prayitno iki lho. Ki cerake Pak Joko iki lho. Kurang ajar kowe. Iya iki. Kowe ayo kae. Tukange joget wis do ning kono kuwi. Oh iya, iki kok sewengi malih rambutnya putih ya, Pak. Mesake wingi rambutnya ireng melu Pak Seno sewengi rambutnya dadi putih. Saake. Ya sempur apa-apa kok ya. Kuwi penggemar. Langsung iya penggemar tapi energik tenan lek nyanyi nek bawa langsung ngene-ngene kaya wong puisi, deklamasi ngono kae. Dibayar piro iki, Pak? Oh. Wong kene iki ra ngerti alang mujure ngerti-ngerti teko dhewe kok dibayar. Oh, ora dibayar. Wah, berarti aku kudune terinspirasi ya, Pak. Iya. Iki wae ra bayaran kudune aku ki yo semangat rasa bayaran ngono ya kudune semangat. Karepku ngono kuwi lho. Uri-uri budaya padha. Saiki sapa sing ora kenal Elisa karo Alaso lho. Rumah Sakit Sarjito bingung golek bintang tamu, akhirnya direkture rawuh ning nggon aku. Pak Seno saya minta bintang tamunya itu sinden yang namanya Elisa. Ada, Bu. Itu saja, enggak usah pakai bintang tamu. Oh. Ki sapa sing ngorbitke jenengmu nek ra aku? Berarti sesuk ana tambahane Pak besok. Ana. Ana tambahane to. Ana beres kok. Asik. Ning liwat aku tetepan. Waduh. Berarti piro tibone ning aku piro? Ayo 100 lah. 100.000. Lah kok mung mundak 75.000? 100.000 ki wis apik, ora usah dadak cerewet gitu. Ya wis lah. Sing penting ki carane Jawa sing penting golek jeneng, aja golek jenang. Ora golek jeneng aku rasa ning jenang. Maksude aja golek duit sithik ning golek jeneng. Nek wis entuk jeneng, jenang ki teko meneh, teko dhewe. Ya, nek jenengmu menjilo. Jenang piye to Pak dipangan jenange? Hah? Jenange dipangan apa piye to? Kok golek jeneng terus golek jenang. Aku ora arep golek jenang sego wae sing wareg. Piye? Ini lho maksude. Ki saiki tenanan ora guyon ya. Oh iya iya. Nah iki. Arep aku ora S2 ning aku wani nek berdebat karo kowe. Oh iya iya. Orang hidup Ya, itu orang harus hidup. mencari nama dulu. Nama. Jangan mencari rezeki. Oh iya Jangan benar mencari benar. uang. Benar. Nama nanti kalau sudah punya nama, uang itu akan datang sendiri. Teko dhewe. Namanya golek jeneng sik, mengko jenang teko dhewe. Oh, perumpamaan to kuwi. Mau wisan. Oh, tak kira golek jenang ya wegah aku ra mau. Jenang nggo ndublak kowe kuwi apa? Nesu meneh. Rasa aja nesu, nesu. seneng. Aja jengkel, aja jengkel. Apa? Aja jengkel jare wingi. Dengkel iki sing kuwi
jagung wis dipangan ki jenenge jenggel. Jengkel. Eh? Janggel carene, jengkel. Ah, kene. Janggal. Ora gelem. Iya. Nembang. Nembang. Didhawuhi Sinom Parijata. Oh iya ya. Kene grogi aku iki. Apa? Wis ora tau anu mesti sing senjalukane sing jogetan terus iki saiki alus-alus ya, Pak. Iki Bapak nganu ketua panitia mau sing. Pak Tri. Heeh. Coba. Nuledo. Nulado kok nuledo. Ane aja kagok lho. Dawa aja kagok. Nulado apa nulodo? Nulado ki tiruwa. Oh, tiruwa. Niru kowe? Kok cerewet wae to kowe. Seneng karo kowe iki jan. Kowe iki anu nembang Jawa ya pinter padahal nek omong ya ting pletot cangkeme kaya ngono. Ning kan regane murah. Ngono lho. Regane murah kuwi esuk mundak dhewe rasa cerewet ya, kowe. Oke tenan lho. Disekseni wong sakmene padahal. Nek arep njaluk Dit, kae njaluk Pak Dwi kae. Pak Dwi iki. Pak Dwi? Kae. Wis tak ketik dhewe engko. Engko tak ngenekke, Pak. Ampun lewat Pak Seno langsung gula mawon. Ya wis bener kuwi. Ya kae wis dirogoke sak. Oh, kukur-kukur. Kok iso Sinom Parijata ya, Mak? Ha iki akibat biyen dhek sekolah kleru jurusan. Oh, kok kleru jurusan? S1-ne jurusan pedalangan ning isi. Wis dajalan arep ngopo dhek ayo. Kowe kok mlebu pedalangan arep ngopo to, Saya itu suka ya, Pak. Biyen rung iso basa Jawa. Saya senang sekali dengan wayang. Saya itu suka, makanya saya pengen jadi dalang. Ora payu. Nah, nek ngono. Oh iya, dalang wedok iki ora payu. Wis rasah ngoyo-oyo. Kowe ngerti pendidikan apa jenenge ilmu wayang wis apik. Nah, terus pindah neng ilmu psikologi S2. Oh, to. Jarine arep ndandani wong edan-edan kuwi. Ya ndandani aku barang. Lah kok kowe ngopo kowe? Ya stres dadi dalang ki ngomong dhewe, sauri dhewe. Kaya kowe barang kuwi lho panjenengan iku lho. Gayamu muni panjenengan. Panjenengan iku lho, ngomong dhewe, sauri dhewe, guyu dhewe, nangis dhewe. Sake gendeng kuwi. Jurekke gendeng aku. Ya iso ora apa-apa. Ayo ngene iki lek goleke dhuwit kowe barang ya ngene iki padake. Ya, Kepati amat
Percaya ora, begitu kowe nembang Sinompari Jata, penonton streaming 6.250. Luar biasa. Sedunia ya Pak, nggak cuma Indonesia Raya. Sedunia kabeh padha mresani. Sapa ngerti sok mergo streaming kowe diundang ning Afghanistan. Oh iya, gila aku nih. Papua Nugini barang. Tembak ndasmu. Kok tega lho, Pak. Ayo aja. Tak eman-emane kowe iki sa. Nah, yo ndase kaya ngene iki yo tadi eman-eman. Sapa ngerti tiba-tiba diundang ning luar negeri lho. Amin, amin. Iya. Iya, ngono ya. Kanca-kanca ya melu mumbul, melu ngempek kamukten. Elisa diundang ning Eropa, terus kowe omong, "Saya kalau tidak dengan Pak Sino, kalau tidak dengan teman-teman enggak bisa berangkat." Ah, kanca-kanca iso do ngerti luar negeri ra ketang ming marai mumet ndase. Lah opo? Nek saking don desane. Iya, wong jeneng Bandar Udara Qatar iki rak karpetan kabeh. Ana kok wiyagaku ki sandale dicopot. Iya. Dicangking. Saking sopane kuwi, Pak. Saking wedine. Oh, wedi. Copot sandale, lho copot sepatune dicangking. Iya. Ayo rak saking desane to, Mak. Iya. Ya, Mak. Yo. Pinesu Dintaike. Enak. Mangga. Wah, jan. Besok tuku mobil sa, kowe mau nge-Grab to? Iya. Beli mobil. Gak mau buat apa? Hah? Gak mau aku. Kenapa? Ya nggak usah, nggak perlu buat apa. Orang disediakan kok. Nggak usah cari, nggak usah. Diani sapa? Iya kan dari grup udah ada, itu dimanfaatkan biar ngirit duitnya gitu Pinter, loh. Saiki pinter iki. Iya. Ora kesusu tuku mobil. Ya motor, motor. Motor udah ada. Ora dinggo. Motor tip. Motor tip. Lah numpaki piye nek motor tip iki? Iya. Oh ya tip ya motor ya, Pak. Heeh. Kok kabeh motor ya ning kene? Motor tip. Kayak pesawat ya motor mabur ya. Heeh. Kok iso jenenge motor mabur? Kenapa motornya mabur mergane? Padahal pesawat dudu motor. Hah, luweh. Aku so bingung karo basa Jawa. Kok iso bingung karo basa Jawa? Motor mabur ki bos pesawat ki basa Jawane motor mabur. Oh iya. Arep mabur karo ora iku kudu urusanmu. Ya oke lah. Soalnya bentuknya ora kaya motor. Ayo ora kok kuwi iki jenenge motor mabur basa Jawane. Oh iya. Ngono lho, ora kok motor kok mabur, Pak. Itu kan pesawat. Motornya mana? Wah. Aku mbok profesore pecah ndase. Takoni kaya ngono. Yo. Wes iki menunjukkan di hadapan penonton yang sing nang kene karo sing nang streaming bahwa Elisa Orkarus Alaso iki sing padha notabene ngertine iso nembang-nembang sing sigrak-sigrak saiki iso cara Jawa asli. Sinompari Jata. Sesuk biasane dudu Jawa apa emange wingi? Ayo Jawa, ning tak sing rada modern. Sesuk sinau mijil ketoprak. Mijil ora mijel, mijil. Mijil ketoprak. Nek jeneng tembang aja di aja ngawur. Mijil ya mijil ora mijel.
Ya mijil ketoprak. Mijil gado-gado ana ora, Pak? Hah? Mboten. Mijil apa? Mboten, Pak. Ampun. Muni piye mau? Mijil gado-gado. Dengkulmu melotot. Takon kok. Iya. Mijil terus gathik glinding. Gladek glendeng. Gathik glinding iki kudu iso kowe kudu belajar. Yo. Terus uler kambang. Ular kambang, ular keket. Ular kambang, ular keket ono, Pak. Ular-ularan. Uler jaran ono. Uler Nenggel kowe sak andonge. Iya. Kembali ke tempat. Sampun, nggih, matur sembah nuwun nggih. Ah, wis mulai cerewet meneh to. Wis tak didikke malu. Alon alon nek omong ki Jawa ki alus nggih Pak. Ku anggere muni entek ya matur sembah nuwun. Ya wis ora apa-apa. Ya iki eneng pamundutan sing saka sapa mau lali ning ana sing nyuwun cara Banyuwangen. Ya diaturi Mak. Mbak Tatin saiki. Ya. Ben jumeneng. Ya. Sinden super power. Ah iya. Super power iki. Ngangkat meja loro ijene kuat lho. Ini aku saking sibukku lho. Mikir lakon, mikir anu ngamplopi kanca-kanca. Saking napa? Sibuke pikiranku dadi aku sok lali. Sibuk apa pelit? Nek le pelit ki mbok takon penabuh semene iki aku pelit po? Iya. Ora ana sing wani muni pelit ngono. Kula wani. Nek kowe wis ora ndek perasaan. Lah kula nyata lho. Nyata Mergane jenengan pun janji ke tahun pira? Agi tahun wingi kok tahun Lah ya iki wis mes tahun lho. Ya urung. Angkana bendina mayang mung tuku kebayak siji kok. Kaya aku tak takon, nek bendina nyambut gawe lar tuku ya apa? Ya awan. Awan apa? Awan do micek kok awan. Sepenting uangnya dulu mana? Beres rasa kuwatir ora. Beres wae. Ketini ming didoli beres. Ah didoli beres senenge ra jamak-jamak kok doang. Wis do mantep ra jamak-jamak. Iya. Wis to pokoke engko tak tumbaske. Sinden sak pengadeg, penabuh sak pengadeg. Iya. Rasa kuwatir. Sesuk nek saku rada sela, nah kuwi nembung. Nek aku nek ra ditembung mesti lali. Pikir aku terlalu sibuk. Wingi ditembung muni sesuk iki lagi sepi ngono. Saiki laris muni apan ra iso tuku. Sesuk apa meneh? Ah saiki sing jeneng seniman ki nek sepi ki ya ditis saka ngendi? Kok bayangke Lah ya wong ya kudune apa-apa. nek janji ki ya wis nyingkirke ngono lho. Nyingkirke apa? Duwite. Setinggahke. Oh wis, ning tak seleri mboko sithik. Bareng arep tak nggo tuku seragam entek. Ayo sesuk kan aku dilumpukke sikik to. Berarti sesuk 2 ya? Hah? 2. Dua janjine siji kok dua. Oh, manak no. Wah, ora iso. Manak ki kapan le nganaki kok. Ora digampang-gampangke kok manak. Ya salahe janji tok. Ah iya sesuk. Ya, mimik dulu. Ya. Ora kaya kowe ora tau ngladeni aku. Agnes ki lho. Ngerti nek tak jak kelas 2 SD tekan saiki nyawang lambeku garinge langsung pesen wedang. Kowe ora tau ndek perhatian kaya ngono kuwi. Lambene garing diomongi Agnes, "Mbak Tatin, lambene Pak Cino garing." Amen. Ngono. Pecah mbok ben. Biasane ngenjuke mboten ngenten niku ya. Apa? Biasane susu. Ora wis ora. Nah niki pun mboten doyan. Ora wis ora. Wis ora. Wis ra metu. Lagi nek susu niku apik lho, Pak. Ya, Lagi apik. 4 sehat 5 sempurna. Ning nang motor apik. Kok mboten apik? Ayo tetep rapi, ana susu kok ning motor jedol ngene iki. Maksudnya piye ta? Ayo saiki bayangno nek sing jendol nggon moto ngene. Gak rapi ta, ya ning gone wae. Anut kodrating Gusti. Maksudnya nek dimimik nggih kesen. Aten ele mlaku ngene iki.
Tak kira iki nek diombe terus marai seger nang moto apik ngono kok. Ora apik nang moto. Gone to sing ra apik. Iya. Aku mau muni piye? Susu nang moto ra apik. Ah, tak wis pas to. Apike nang Ya ning gone wae. Engko darane, wah matane abuh ngono. Yo. nggih. Mambiat maya. Bayani sik. Mambiat mayun eman Sowarane sawarane gending pelambiangan nyerambai nyerambai noswan tara. Iki kok loro ki nggo sapa, Nes? Iki. Iki oh siji wae. Iki maksude nggo Pak Wondo. Pak Wondo ki menyan. Jenengan biasane pinten? Aku siji wae kok. Siji. Heeh wis. Wis piye? Pedang uwuh kok siji wae. Anek susu loro. Balik rono meneh. Lah iya nek siji ya su. Ah iya. Mula kudu loro nek siji ya mingsu. Pianyu wangi Mula aku ki nek wis tuwa ngene iki emohno nek kon turu miring. Lah napa? Mlumpuk. Iya. Napa nek sing mlumpuk? Kowe kira wong tuwa kok wis ngene ora domongke terus. Lah tenan nek. Barang tangi lho kok dadi siji. Apa to, Pak? Apa? Ora apa aku rasa ngerti ora. Sesuk tak tukokke jarik sing polos. Ya. Kelana kenang wetan segara lar lan kidul alas angker Kang kaliwat Kang kaliwat lewiat daleme ngendi? Daleme Kulon Progo. Oh. Nggih mbongan. Kulon Progo persis pinggir kali. Oh. Mboten ya. Mula pothok to, golek wedi ya. Oh. Jenengane iku ya cerak kali lho omahe sedeng. Ah, ning rak kaliku kali nggo pemandangan ora tak nggo golek pangupa jiwa. Pemandangan apa wingi ya ndodok nang kono kok. Ah kowe kok ngematke. Lah jenengan lapor kono kan nek tak nggo ngene enak banget lho ngono. Tadine jijik ya. Ngapa to? Golek wedi kok karo nganggo ndodok barang. Golek wedi ki nek wis jero ya ndodok. Wah iya, aku tau ngampiri nyinden. Tak ambiri nang daerah arahe ngulon iki tak goleki tin metu saka kali Progo. Nun iki. Ki ember iki kebak. Sekedap Pak, grubuyuk. Wah, mongko ndroke leteke ra jamak-jamak. Ya wis sekarang nggo
Karang pas sepi. Sing lanang malah neng dhuwur. Oh. Naleni awake Tatin nganggo tampar ngundak keli. Dadi anggere nyilem diuluri. Ku anggere tangi gegeret. Wah, jan iso gotong royong enak. Iya, iso gotong royong. Anu ya jenengan ra lunga-lunga pengarep delok androk iku dadak alasan. Aku wong le nyabrang kudune cepet ya tok alon-alon kok. Iya. Lah nek nggawa wedi ya aku dalon. Krembia. Apa sih? Monggo awake lemu iso obah kabeh kae. Lah ngemat. Kalau ana memedi jenenge Brayut ta. Apa Brayut? Ora ngerti deh. Apa, Pak? Wes terus ya. Apa? Memedi Brayut ki Piye? gendong anak, kene dimunji anak. Oh, wewe ta. Oh, Brayut. Ah kowe wong Jawa ora ngerti memedi. Memedi paling medeni ning Jawa ki Brayut. Ku anggere muni metu, mbok wong ngampuh kaya apa mesti keplayu. Nek karo Banaspati medeni Brayut. Wedok untune ngringih ae. Gendong anak, munji anak, pokoke kabeh digendoli anak. Rumbiu. Kaya kowe nek metu saka wedi kuwi. Lah aku ora ana sing gendoli lho. Aning kaya ana sing gendoli e. Aku dhewe kok. Aku nganti kalau dasi anake, oh udu aku ya kok. Ya. Balam biangan balam biangan. Ya. Aja. Mangga. Yuk. Aja tak Iya, ayo, para saya. Ayo, dora siap. Bareng jleng-jleng no cenanang. Kana. jenengan melu gabung mriko apik lho. Dasmu. Lah, iki jenengan ngangge rambut ngene niku. Ora usah tak kei kaya ngono. Lah, Iki lho Tin sing apik. sinten? Oh, Pak Wanda. Kei brengos nggon bathuk. Ayo. Tanah India. Gumel yaring. Siap, mulane siap dadine engko ora. Ah, wis. Gumel yaring Taman Sari Nuswan Tara. Ya. Mangga, yuk. Kaya ika. Lungguh
Sampah. Kliwat. Kliwat ya biasa kok ya. Iya. Ning malah sing putih klenik-klenik kae sing iso irama. Iya. Begitu tong-tong mau megal-megol ya apik banget. Luwes tenan. Iya. Matur sembah nuwun. Heeh. Ki diaturake pisan kas ya, Nak? Iya. Ki nek sing nyuwun saka lumantar. Oh iya, iki sing urung diaturake malah kadung tresna iki mau saka Pak Haji. Oh iya. Pak Haji. Sing kepareng nyekar sing disuwuni Mbak Prastiwi. Oh iya. Monggo Mbak Prastiwi. Katuran jumeneng mangajeng. Nah, wah jando. Padha karo Pak Dwi tetep